Masih dengan Trisno Budoyo kali ini artis kawakan dari Kota Malang. Yo, Sari Budaya lagi. Artis yang perdana. Adina Rahma, Fit Angel Karamoy. Ada Lady Pratiwi. Ada Vina. Ada Christine Dina. Merah merona sesuai dengan kemerdekaan Republik Indonesia. Ayo semangat terima bersama Campur Sari Trisno Budaya. Masih dengan musisi handal dari Sari Budaya Alvan. Goyangan dong, tipis-tipis. Ayo, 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 ayo. Iki lo daganganku. Kang teko sasat gawa kendresno pengawan sinorat sayane golan sewudi ngobat sewu kenangan ngersake ngopo mong sarwa ana ing taman curug taman indah Kota Solo papan kreasi modalan mudi sing tuwa walinge aja nganti lali.
depan diterata siraku ada sisihanku kita silati tresnaku tersatu mati Tresna budaya Segera datang bisa meluke hatimu Sulit mengenteni mengingat tentang yang terjadi Terus aku kan nawa mati Lo yo iki lho. Sing elok jan nasi kompak semangat 45. Nggih. Heeh. Jan nasi merah nek dhuwur merah isor putih. Putihnya kombinasi. Memang begitu Mas, Oke. kita menyesuaikan dengan suasana Ya, kemerdekaan. suasana hari ini termasuk menyongsong hari, kemerdekaan RI yang ke 81. 81. Iya. Tidak menambah, tidak kemungkinan. Niki ada permintaan dari Bukades. Oh Bukades. Bukades Sing pundi Wonokitri. to Bukades menika? Dek kono, dek kono iku mangko. Nek gunung kok iki sinyale lah apa tepak ya mandek, lek gak tepak ya terus ngene. Niki sing Iki. dijaluk niki minangkani panjenenganipun Ibu Kades niki tombo kangen. Oh tombo Nggih. kangen. Kangen karo